Wes surung. Yo cek seks. Surung. Yo, action. Orang mulai-mulai. Siap-siap. Dorong. Dorong, balik, balik. Kandani kuwi urung kan dipedot to. Lho kan lho, lek salah. Iki dek iki wis nyawang dek iki sik. Wis nyawang dek dek to, mong kan bar ngene to mong. Iku wis nyawang ning ngarepe baru ngene balik nyanyi. Sik, Pak. Ya Allah, aku ngelu. Tempat meneh ngene lho dirimu ikut diketok di close telat gak telat baliknya sama sini. Aina.
Ini kok kepede men. Yo yo. Kamu nyapu ngoceh-ngoceh iki. Lah apa ning ngarep kok. Loh, kene bener. Hei, lha aku. Lah aku. Ayo, apa nang kene? Ya kan awakmu mlaku rono. Yo. Sampe nak mulan. Ini lah ning kene lah. Iya ning kene. Pak Ilan yang kena jatuh-jatuh kan pas ngini-ngini itu kan bisa lambat. Itu kan lapor ini si Ilan. Ibu-ibu Arisan. Karena tangga ini pun, Kak. Yo. Sampai sini, hai. खाएंगे वॉटरफॉल पे जाएंगे ठंडा लाके घाट के ऊपर फोटो खींच के आएंगे ये सारा फ्लैग तू खींच के आएंगे देखो ये दिचकल मस्त कन ये नहीं कोटांगाने कन ये क्या मस्त कन ये नहीं ये सब कपड़ा सब बांकल सब ये नहीं नो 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 लोनावले में चिक्की खाएंगे वॉटरफॉल पे जाएंगे ऊपर फोटो खींच के आएंगे माफी करता दिल मेरा दीवाना दिल भी साला को चौपल इको पति जी ने आपको जीत दिया डरो ये का नका नका आपको की बंदे आपको तेज करता दिल मेरा दीवाना दिल भी साला यो मसी को लागू नहीं करने लो Yuk, nak kok enggak? Nak kok nyanyi kok? पार्टी बदले कैसा है जमाना फोन लगा ऐसा राती भाग कोई जगह लगा अच्छा मैंने कहा कर रहा हूं मुझसे के ये भी सुन रहा है और सुन रहा है ये ए सुने सुन रहा है सुन रहा है सुन रहा है ayo sore aku serak mulai Saya nemu bojomu ora. Ora, Kak. Saya sudah bojo anyar, Kak. Oh, iya. Sama-sama, pokoknya saya tahu ya. Oh. Petra tahu, Petra. Dirimu dikandani ora mbok kandani, Tra. Iki ora kanggo. Iki engko kanggo. Nggo ngapa? Mburi dhewe. Mburi dhewe sing ngene-ngene kuwi. Samarne lagu iki. Yo kan iki the feeling. The feeling. Lah wes sing pertama kuwi sama-sama marai sing kemarin mantul. Oh, apa aku ngene tok. Oh. Berarti dengan the feeling kau wong iki kurus berarti. Wes lek main feeling. Tak usah delok wong ning kamar ning apa sing iki. Enggak bor masa buat kamerane sing bor ta. Emang ada kamera nih? Enek. Awak mung anu mung maju. Sedang iki ngomong nih, jangan nang kapan lari. Teh ya. Teh ya, bojo loro. Orang dia tidak bisa menerima. Kamu mau diterima yang kedua? Kamu nganu rek, mati rasa. Ayo. Yo,
Aku mau kendala. Aku lo joget dan melaku. Kan? Jadi kan fokus kan fokus kok. Yes, siap ya. Tarik jauh. Tarik ngarep rono. Oke. Aku mau kendala. Tarik. Sis. Gumenge, perenge, nacenge, gaenge, es kerenge oke. Okay. Tapi lucu kan nih. Baru jus le Elmi. Anu ya, Demi wong keren kok dite gak apal mesti dite. Gumeng nggih nace nggih kan nggih makasih tok to. Aku sak kepikiran kok Rendi. Gumeng nggih nace nggih kan. Ya gumeng. Gumeng niat ngombe apa-apa sih nganti wis banyak esele. Yes. Apa? Urung apa urung apa? Urung. Lha mulai mulai rem mulai gak mungkin nek anu kena nyamuk. Anak diri hanya cin. Kola tak dosor neneng sama-sama kowe. Tak kon boleh nyamuke deh. Ayo. Karo. Aku main kendala. Cepet. Gumenge perenge nacenge gaenge esh karengo. Ya wes, karo sing ekspresine kita. Oke. Mau cium mau siok koyan. Wah. Nah ekspresi ni ilat toko. Apa dia toko? Se. Yo. Ayo. Ya cok. Ya. Ya. Mana lo korang? Ya. Ya kaya ni apa? Mana lo? Yau ya lim zi he. Terus kamu terus kia. Ya. Kan kaya main mata ni kaya. Kamu kia. Mata kamu kia. Baik, orang saya di musik langsung kia toh. Yo kamu, jaya tu menggoda mas, jaya tu mana? Nono kantai.